Sarapan. Santi kuno pun belayang-belayang teko Arab, teko Kowe marai. padahal pun diganggu rapa lho, Mang. Pun diganggu rapa? Itu apa aku tak ngedit alasane padhet nih lho. Orang iki sak sutan. Angger bar sarapan lho mesti ngantuk. Dokter. Apa? Lembut iki. Mak rapa dereng sarapan nih, Mak. Batinku jenengan dek mboten betoke sego-sego mbek mie ya ngono wis apa purun, mboten. Pengen ndi? Cepet tempe. Bisa awakne sarapan. Ndak segone ndak? Segone Kamu ya. mau makan apa? Mboten enten. Bubur. Tesek bubure. Baik. Babur, Iya? Bur, itu bawahnya tuh. Iya, iya. Mau apa? Aku mau biar sakit perut. Padahal anu ya Pak, ndek meng sudah diganggu ya Pak yo. Mae Tapi tidur. cepet-cepet. Cik, itu kayak ini klik mana? Oh, gitu. Awas. Macet ya, Pak? Ya, Tak ngendi. Tak suka Tapi mesti wangi, Mbak. Aku iki kerja-kerja nganti nek gak mergo maju lho popo. Nek maju aku ndek no keringet ya. Tapi yang bukan pas kerenggosan. Aku kok rontok apa aja. Penak sing enteng napa abot ta, Mak? Iya nek olahraga iki yo enteng dhisik terus kurang nek sikil kuat apa. Kakak kekuatan sikil Mbak iki kan kanggo kekuatan sikil. Mungkin langsung abot ngonto ya, Mak. Asline tak nggo olahraga cuma sedikit tok. Nggih. Dari hari ini ora gini. Iya. Agane iki malah Wong olahragane gak menentu, kadang bengi. ora mesti. Gak terus nek esuk ngono. Tak ngedit ini. Cik padahal diganggu apa? Cik, itu Pak aku ki ngedit batinku wong merem kok ngedit batinku. Batinku. Wong tak kipasi niku ngipasi lantai menyang garing. Heeh. Kena kipas angin. Kena kipas angin dadak malah tandak ya Allah. Gimana ora salah umbak. Pakai tangkep bar turu engko gak popo. Agek jam 09.00. Yang jenengane ampun nganu to nek bar sarapan ampun buk-buk. Dah. Tanganku kok aneh-aneh. Hah? Diblak ke kepala men. Coba kesel, Mbak. Anu apa? Sing ringan, gerak-gerak tangan, kaki, pinggang ngoten niku lho. Kalih dihitungi karo jalan di tempat ngeten. Yang ising tak ising Mbak. Kok malah ngising? Wis ising piring yo wis. Kon piye? Nyapu kiko ae. Biasanya aku ya nyapu kono. Tapi lagi diingin. Larane mboten sik mboten mboten patek reget. Bermain. Alah. Bayani. Jam pira kamu rene? Jam 6. Kamu Ya, jam 6. Jane ini bisa kok ngono ya penak cah uripku ya Allah, muga-muga disapokno sing dolanan nang kene ya Allah. amin. Ya Allah. Amin tak? Iya. Masuk guys. Ayo putune sapono iki rek rodok penak mendino sing nyapu lek gawe. Allah. Aduh, Ketularan
iki. Sing nyaponi kok aku dhewe iki. Kami nambani iki yo, kene sing ewang-ewang. Sing nyoteng piring ora gelem ewang. Duh. Ora gelem delok permesa. Aku tidak nyapu dhewe. Kok anak iki. Aku iki bendino ke sampe sore. Sampe manusia aku. Kok pancen. Pak Munadi siapa Pak? Kenapa nih Pak Piange? Kenapa nih? Ya, dipotong pundi? Acara. Wis 1 menit. Pak tak kandhani yo, Pak. Rene yo. Nggih. Ki mu Pak Munaji ape ngontrak omam. Omang pemain nek Dames. Tapi ki muni ngene. Mbak Romo ki ketok kosong ki omahe sapa ku? Nggih niku griyane Lek Dames. Kok ora griyam? Ora dia Pak Japek lho. Oh kleru sing muni kuwi. Oh korene sing muni kleru ki omahe Pak Japek sembrono tetan. Oh, aja anggere muni. Apa dikontrak piye menurutmu? Oh yo nganggur ya, Pak. Wis Ini ya maksudnya ki cocok ki ngene lho, Nggih, cocok panggonane. cocok. Engko nek anu ya didandan-dandani ya, Pak. Iya wis buntu rapet cuma karek wis ini ya senek tepake tapi tenge maune nunggut kulone iki ya dandane ngomong sik ngono tak gawekno. Digawekno. Engko dalane ngarepe ditambahi, Pak. Diuruk. Iya to urip terus arep wis. Pada sare terus dilepo. Apa anu ae, Pak? Aja kuwi tukokno anu ae paping. Nek paping ki Tapi nganggo bukan biasa. awet. Tapi apa tapi ya Ya wis pokoke engko entuk dhuwit kok kono dienggo dandan ngono wis. kayak dalan banyu ngarep carane kok dalan banyu. Angger ketoke cocok ya Cocok garis pokoknya siap. siap bersih lah ya. Kono siap nganggo. Barangnya akeh. Kono gua ada terus. Lah ki mobil kulon ya kosong dik tanahe dik. Apa mlebu ya beleng. Wong katane tanah wong, ngono dhewe mlebu kan Iya ya, parkir mbok. latare dhewe kan ya wis Wis ampun. aman. Carane beli nek anu peneke mobil-mobil tepak biasa ngene Engko paleme diketok ae, Pak. masuk mobil omah ya soal paling betul ya bisa. Paleme iki diketok ae, Pak. Ki mergo nganggrang nang tengah dalan kok. Ngono ya. Wis angko tak tatakno nek memang cocok gak cocok ya Ditunggu cocok ya. ditunggu cocok iku, guys. Tak lihat dulu dhisik, guys. Ki langsung meluncur ke Mbak Romo. Cek lokasi. Saya. Iya, Rom. Dia, Mak. Ini kok rapot 3.000. Masih kurang 10.000. Biasa nilai kok. Kuwi diwaca. Sopo sing ngomong? Aja kepala. Piro? 85,44 Siti. Aku ki bosan pinter. Ora. Bugang. Tapi mau padakno karo Arifin kok rapote gede aku. Kok iso. Iku ya kocrok arep. Ya wis aja mbok padakno karo anak wong liya, padakno karo anam dhewe. Anam dhewe mbak aku menang aku iki. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Sik. Ora. Konten. Nyoncong anakku. Mumpung saya kena mbak concok, kemarin ngono mbak concok piye ta? Ya gawekno, kok penake. Penak temen aku ora oleh kang
ngewangku diriku sendiri. Ya ora to ngewangi-wangi mae pokoke. Siti Sithik-sithik. Sithik wis gelem aku. Facebook. Sithik tok gelem. Insya Allah. Hanya Allah yang bisa memprediksi. Hati Kita Lina. adalah manusia yang serba salah dan serba lalu. Hanya Allah yang tahu. Kok pinter dalil? Man robuka. Man Rabbuka artinya apa? Siapa Tuhanmu? Man Nabi juga. Siapa Nabi? Man al-Quran. Lah po. Lah kitab apa Man aja? kita buka. Oh iya man kitab. Man korok. Iya. Wah, pinter ya aku berarti. Ini namanya Mbak Sukma. Ini siapa? Panganane sewambel iki, Sa. Iki tidak tak pangan kabeh mbak cara mono iki kok yo. Allah, kok rasa enak ya diulet-ulet. Ini Mbak siapa? Pangan. Iki tinggal Mbak. Bismillah. Mbak Jen. Muka-mukokno isuk iki ngene langit kepangan. Aku jangan cepet-cepet, kok jangan tutup. Lah gurune apa dah? Kan itu perainan ya mbak. Ayo kowe nenggok Madonna. Ayo. Ya aku iki lho wis salin. Apa tak jak nang Madonna nggih ben belajar mobil. Kenapa perainan? Gak sido neh. Ayo ae. Lah putune mbak tinggal. Ayo. Putune mbak sopo? Apa gawe apa putuku? Dene apa golek kuwi guru-gurunya. Engko sore mbak kena engko sore ya Allah. Mbak Madonna kira tutup. Ben pinter numpak mobil nggih engko nek aku ndek iso. Tak pakal kuwi. Apa, Dek? Nanya apa? Flying fox. Flying fox. Kalau Mbak Ina makan, kamu tak buat. Mbak Ina makan apa? Lihat. Makanya mana? Aku sesek. Apa? Aku dek nane. Ya mbak apa ngomong kok ya? Maknya pengen ngursusno. Iya. Kan aku peta kok SIM ya. Mas nek gawe SIM ning ndi piye carane? Seneng ae. Aja omong. Terus dekne ngomong, "Ndak pengen sarapan." Sok rebu ae aku besok apa jenenge? Apa mbok ijazah karo mak golek pengen apa? Nganokno aku ning Madinah. Ora usah, tak warai ae. Ngene. Gak mah. Diwarai ben diwarai Arifin. Tetep aku nang Madonna, nek Madonna ki kan anu, apa jenenge? Nek diwarai Arifin ki urung eroh ya eroh, tapi kan Yo kowe kondo Arifin. wis toh Arifin ki kalahe karo aku. Anjay. Kono brengkel aku brengkel, kono brengkel aku ya brengkel padha ae. Moh, Aku mau tambah brengkel. nek nang Madonna ki kan sampai sedetil mungkin. Nek Arifin kan didudoi dasare tok. Asine padha ae, Mbok. Mobilnya padha ae, Mbok. Kok ini? Cuman Kan karo- nek diwarai Arifin kan dene kan gak iso bendino ngono. Nanti lah yo dari seminggu ping pisan. Ambe mbak-mbak yo asine ora apa-apa tapi cuman dia ape bendino lah. Nanti kak yo ngesakno. Wong kan dibutuh konten, konten liyane. Wong ndak ape nyoncong aku ae yo pemirsa muntah. Nek kowe ape nyoncong aku ae sampe muntah ora apa-apa. Kan apa? Apa nunggu? Aku 200 sih. Nanti kesan aku ndak kaget ya, Bu. Lu kira rajin kayak anakmu itu. Besok ini tangi yo wis jalan-jalan, wis nyapu, mbah-mbah yo. Wis khataman Quran wis rutinitas pagi. Alhamdulillah. Amin. Mana ini saya nak rapor.
Gak rewel, tapi jangan sep itu. Wis, tangane putune rene, dadah. Ngono ki nek dibarno kena. Kok aku mbok dulang gak dadi konten. Mah, padum penakan. Aku serong ngono ki akalan, akal bulus sih. Mbok concong. Heeh. Ya apik no. Mangan ya nanti udah nggak kayak tegel kan. Iyalah. Ngurusi. Kita kayak gemerape wong kayak ngono kan. Tapi sebenarnya bedanya kapan diotain mbak ya? Ya wis bosenan ngana, bosenan. Wis aku bosenan. Iki senang-senenge. Kabar ya wis. Kabar ya wis iki. Wong kowe iki entuk konten kok lek meneh ngono. Untuk konten apa? Wong-wong kula cah-cah dolanan kok ya kaya entuk konten kok meneh. Ya ngono nek kak yo jelas ya kok sok. Mbah bar piye kono nek arane. Mumet aku nek jelasno. Mas apa sing ngangkon ngono? Mumet. Wis sampe ngising permisa. Kandani iki mau nenggok komentar nah bocah sing dolan Arifin ki lho nah. Apa? Ndek iki lho enek bocah sing dolan rene kuwi lho nah cahku iki cahe beling. Nakal ku melok bae. Cah ndek iki lho sing diterno Arifin. Aku lagi ndelok konten Mas Arifin kok. Iya ki jare nek wong kono nek cahku iki cahe nakal lek cahe cah beling sering ngapusi ngono. Mas Arifin kon hati-hati meneh. Emang dene ngomongin Mas Arifin dia. Ya diterno Arifin di tumpakno sepur, tumpakno apa dikei dhuwit ndek iki kae entek piro kae ndek iki kae. Arifin kok iya tapi iki kan enek tanggane nah kondo. Nek ku tanggaku lek bocah kuwi melok bae. Serengane apus-apus bae, senengane turut-turut ngono lho bocah kuwi. Ngono. Pang. Anak pang, heeh. Kayak aku berarti. Dadi iki bocah kuwi aja dianu nemen-nemen ngono lho. Tapi ya berarti sing ndekne kanggo pas sedekah ngono. Wong kene iki wong mari melasan cangget dadi ya piye. Ya ancen melas. Enak apa sithik ngono ya. Mas anu, Mas Arifin. Sapa bisa? Iki kok sih Mas apa bisa? jenenge Rokim. Heeh. Masa iya kok? Nek ana mah rambutnya dawa. Itu ya rene ya. Mas Rokim. Ya iki dadine ya. Boleh atus. Cah rata adus kuwi sam. Oh. Ratus. Oh, ratus. Kok lebus. Sebenarnya dikon dewek gurune cerita saat liburan. Saya tidak mandi langsung ke rumah Lek Dames. Jos. Boleh? Orang-orang udah mulai lah nah. Bebas. Ini pada kembar. Yo, rata. Birune biru beto. Kusune. Berapa sih? Ya. Masak apa? Masak iya ame mak. Masak saya teh ae kuah seker aku nek makan iki. Berkat akeh. Ini gawe iki wis. Nek gak mek ambak ndek iki. Iya mboten Untuk panganan akeh ndek iki bingung. Untuk roti karo untuk ngene Mbak Lipa karo apa? Pisang goreng ketok gowo. Lah kok ora mek mari Yo mboten gak betul aku. Batinku mbok nek menawa gado-gado mitok juga dinget. Esuk mambu terus tak buat. Ya Allah aku ngono iki getoni wae yo ndek sore kok gak mek aku yo ngono. Enggak no yo nek rong iki lho jek. iki nek darane rauman. Nyesep guys. Wis
Mesot.